Panjane ora tas panjane. Iki ne. Nek aku dicok lagi. gangguan boleh ris dawa gangguan kene sik gangguan kok halo ndur dhewe halo Yo. Kono sik gangguan nak. Dus. Ayo, balar yo. Kuwi padha telu, Pak Bro.
Ya wis. Baru ngumpring karo enak lho. Kok kadoan wis ngeglor. Yo, jano piring kalor ki yo. Yo. Ngajak-ajak ini, macam ngajak teman. Apa
pokoknya jalan rumah ae. Ini kita potong sih. Lebih cepat loh.